iki sik sret. Sret. Lho, mlebune kan dino iki nur. Oh, mlebune kan nur kok. Tahoak ga iso. Assalamualaikum. Dibulet-bulet. Terus ping pindho mulete, ping pindho rur. Ping pindho. Dilebokno isor sret. Terus dhuwur sret. Terus sirah sret. Iku mang kurang ngene. Terus marane iki dilebokno sret. Lebokno sret. Terus srot. Ini masuk rene rur, masuk rur. Sret. Pokoke sampai gak iso nggih kupat lek mati. Bomo jare ne. Lho tenan iki nyeneng yo jare ne. Jare ne iki mlebune nur. Lebu. Oh, mbuh hukume wong dise arek-arek iku den tok lek ngono yo. Kleru lur. Nah, terus. Masuk nang tidur. Oh iya, masuk rene. Iso lho. Masuk rene nur. Terus iki iki digocek nang dinur. Ya yang ngono. Hah? Mlebune dinur. Mlebune nang dinur. Nur. Iki sik sret. Sret. Lho, mlebune nang dinur iki nur. Oh, mlebune nang nur pengkok nur. Ternyata hoak gak iso.